aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko kering seman mbok yo sing eling eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu kapribaden ketimuran mengko kering seman mbok ya sing eling mbak eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu alhamdulillah awake dhewe metu diiringi lelagon aja dipleroki mula menungso urip ing alam donya aja sok kulino mlerok lah nek mlerok sing nyenengake aja nganti mlerok sing ora nyenengake bener ya mula ing wiwitan ing dalu punika nggih pentul saha tembem badhe ngaturaken ngayahi kewajiban ngayahi pakaryan inggih menika ngaturaken pangrawatan putra kekalih jaler-jaler kawasan uger-uger lawang pramila ing dalu punika badhe kawula wiwiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa aqsahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Amin. Nugroho sagunging para sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas saha legda ing pitutur para pangemban pangembating praja pangembating desa satrani negari pinangka pandam panduming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan dumateng para alim para ulama saha para kiai krinten dalu ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang satuhu kinebekten boten kata lumpen panjenenganipun ingkang hamengku gati inggih punika Bapak Agus Suyoto sekalian garwa Ibu Kartina saha sak keluarga ingkang tansah bagya mulya. Dumateng para bapak miwah para ibu sumrambah para kadang muda werda kakung putri sedaya ingkang sampun nampi pakurmatan. Monggo kita tansah nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring welas saha asih paring taufik sarta hidayah lan inayah sehingga ing dalu punika panjenengan dika sedaya dalah kawula sak rombongan barungan warga utama saged makempal rawuh wonten ing dalemipun Bapak Agus Suyoto sekalian kanthi wilujeng kalis nirhing sapikala. Amin. Shalawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah satu galing nabi lan rasul ingkang badhe paring
paring pitulungan pengayoman saha paring manfaat dumateng panjenengan sedaya ing benjang dinten akhir utawi ing yaumul kiamah. Amin Allahumma Amin. Para rawuh para lenggah ingkang satuhu bagya mulya ing mriki kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan tiga sedaya pinangka mangku jejibahan saking panjenenganipun Bapak Agus Suyoto sekalian awit tiyang sepuhipun kekalih badhe mboga krama putra-putra kekalih ingkang paring asma Nak Mas Bagus Roynaldi saha Andri Dwi Saputra. Putra kekalih pinangka Nandang Pasukerta inggih menika uger-uger lawang. Pramila ing dalu punika kula pinangka pentul saha tembem ambok bilih ing mangke anggenipun badhe ngaturaken dongeng sejarah pangrawatan uger-uger lawang. Mbok bilih wonten kekiranganipun bab onto basa wicana tindak tanduk saha suguh mbok menawi kirang meranani saha kirang ngresepaken wonten ing manah panjenengan sami kula pinangka duta sarana saking keluarga warga utama nyuwun agunging samudra pangaksami. Pramila ing dalu punika sampun dumugi titilaksana saha wahyaning mangsa kala dongeng pangrawatan ing dalu punika ingkang badhe dipun wedharaken kadang kula pentul wekdal saha panggenan sumangga kula aturaken. Nggih, namung saderengipun kula medharake dongeng awit ing ajeng kula wonten tetembungan Purwakala utawi ruwatan menika Purwa kawitan kala kedadane wane saking menapa nggih putra kalih menika jaler-jaler. Ingkang nomor kalih ruwatan lur kekuatan. Putra-putra ingkang diruwat saged kiyat naik dipun gonjak dipun rindu dipun godha napa kemawon boten bakal lan mengeng keranten kiyat ginanipun kathah sanget. Pramila sampun pas anggenipun ngutarake kakang tembem menika Purwakala utawi ruwatan. Ing mriki badhe ngancik dedongengan awit dongeng menika wonten ritual Jawi. Menika ritual Jawi, adat ritual Jawi fa insyaallah sedaya panyuwun Bapak Agus Suyoto dipun kabulake dhateng Allah Subhanahu wa taala sak badhe ruwatan mugi-mugi anggen bebrayan Bapak Agus Suyoto saged dipun tebake sekalanipun dipun caketake rejeki ingkang kathah barokah. Amin Allahumma amin. Amin. Kakang Tembem, Kepiye Dol? dina iki kowe aku cumantaka jumeneng ana saisore tata krabat agung binatura mung saplek entuk duta rencana. Duta rencana tegese Duta utusan rencana jawaban. oh dadi kaya ngono. Ayo bebarengan. Nyuwun meminta marpasane Gusti Allah Subhanahu wa taala apa sing dikarepake Bapak Agus Suyoto sak keluarga dina iki dijabarake sing supaya gawe keselamatane keluargane ora ana sawiji apa-apa. Iya. Lan putra-putra sing diruwat dados putra-putra saleh lan saleh ya. Amin. Iki ngacik dedongengan. Kepiye dedongengane Dol? Nalika Semana sing jenenge Bathara Kala kae ora anake manusa. Banjur anake sapa? Semana kae cilikane titise ana ing titis Gunung Serandil, Bang. Cilikane Bathara Kala semana kae sing kena darani Gembong Kamijaya titis saka Gunung Serandil. Ing kono rene rumangsa dheweke arti wong tuane barang ngamuk ana Asetra Gondolomayu. Lah, pangamuke perkarane apa, Dol? Ngamuke sebab dheweke rumangsa ora dilairake saka manusa. Ning ana salah sawijine wong loro iring cemane luka sekembaran, Bem. Semono kae arane Pentul karo Tembem. Saka ngendi, Dol? Saka negara Mesir. Sandangane sarwa ireng, kulite ireng, irunge menggek pentol. Iya. Semono kae saka negara Mesir. Dhe piandel telu cacahe, Bem. Apa kabah piandel telu cacahe? Piandele telu cacahe kae jengene beda-beda, kekuatane ya beda-beda. Oh, kaya ngono. Siji sirep Brikananda we putih glekumling. Sing nomor loro. Anjam Sura Maesasura. Sing nomor telu. Kudi sangut. Kono jengkar saka negara Mesir jujuk kena Asetra Gondolomayu. Reti nyamuke Gembong Kamijaya kaya ngono banjur ditamani piandel telu cacahe sing tak ucapake ngarep mau.
Saandane Gembong Kamijaya Jim Setan Banaspati Gendruwo tetek sapi tunggalane lumpuh dayane kekuatan apa-apa. Oh, dadi kaya ngono. Rumangsa dhewene kasuran lan kalah. Ing kono banjur njaluk urip, njaluk pangapura karo Penthul lan Tembem. Oh, ngono. Penthul lan Tembem gelem maringi pangapura ning kudu anut aturane Penthul lan Tembem. Iya kudune anut apa sing dadi dawuhe Penthul Tembem. Nek kowe wujudmu kewan kang wengis Gembong Kamijaya, nek kowe njaluk pangapura, njaluk urip, ya tak turuti, tak uripi, tak pangapura kabeh. Ning sawise tak paringi pangapura dina iki kowe kudu anut aku. Ilangono jeneng Gembong Kamijaya. Sebab aku mokso kuwatir. Kok besok ana kawujudan kaya kowe ngono kae, anak putune Bapak Adam Ibu Kawa uripe tak kira ora padha tentrem sebab senengamu tansah ganggu karo wong-wong kaya aku mokso kuwatir. Dina iki rene kowe anut aku kudu pangandikanku kudu kok tut. Ilangno Gembong Kamijaya. Mulai dina iki nganti akhire delahan kakek nenen. Heeh. Ora tak jenengake Gembong Kamijaya ning tak tambah sesilih Raden Bathara Kala. Gembong Kamijaya sawise diwenehi jeneng Raden Bathara Kala, dhewekne yo nrimo. Bathara Kala gelap sayuta gelem. Oh, gelem. Ning dipikir-pikir bengi rina bengi Bathara Kala jebul duwe panyuwun. Njaluk panyuwun lan bebana. Apa to panyune lan bebanane, Dul? Penthul lan Tembem. Sawise jenengku Bathara Kala gelap sayuta aku gelem aku anut. Ning gedhe cilike tul aku duwe panyuwun. Rina bengi rina sing tak jaluk ora liya sugu aku darahku pakan aku ora liya anake titise Bapak Adam Ibu Kawa manusa kae. Oh, dadi njaluk tadakala mangsa manusa. Ning semono kae Penthul karo Tembem ora bakal kabutan senajan abot payune Bem. Dituruti ning diatur diakal. Kepiye teke nuruti, teke ngakal karo Penthul Tembem. Saupamane ra dituruti ngono dhewekne malah sajol glodro tumindake dituruti malah ngamuk. Ya. Bathara Kala, senajan abot kaya apa payun bakal tak wujuti. Kowe bakal tak paringi memangsan manusa kae rolas cacahe tak bagi rong perangan. Sing sak perangan pira, Dul? 5, Sing rong perangan 7. lah. Rong perangan 5 karo 7 kalamun Penthul nek ngarani didokok ning ndi panggonane, Dul? Siji cacah 5 arane yaiku klebu ana ing pasaran, loro cacah 7 kalebu ana ing dina. Oh, dadi Dinten 7 pekenan gangsal. Mula kakek nenen Bathara Kala besok nek nganti kelakon dadi rejane jaman, nganti ana nindakake kajatan, aja nganti ninggal dinten 7 pekenan gangsal sebab dongenge nalika semono kaya ngene iki. Oh, dadi kaya ngono sejarah lan dongenge. Ya. Sak banjure, Dul. Sawise kok paringi rolas cahe kebagi rong perangan Tul, dina iki aku njaluk jelase. Aku sing supaya ora bakal tumpang sok anggonku arep ganggu. Bathara Kala. Bakal tak paringi ning dina iki aku kabutan rumangsa jelasake. Sebab iki dadi wewadine Penthul lan Tembem. Sing kena kok ganggu kae rolas sing durung diruwat, tegese sing durung diudanani durung dipurwakala. Sing wis diruwat tetengarane, tandha-tandane sing wis diruwat. Piye tandane dolan tetengerane? Dijanji tarik-tarik karo Penthul lan Tembem. Janur kuning mah pojok papat. Benang lawe utawa bolah bol disingkirake omah utawa karas. Kae teges kae wis diruwat utawa dipurwakala kowe aja pisan-pisan wani. Nek nganti kowe wani nerak anggere Penthul lan Tembem dosa kaluputanmu iki bakal dadi mungsaku ditantang Penthul karo Tembem nalika semana. Oh, kaya ngono. Sing baku dina iki Bathara Kala. Entenana tungganana, taunana windanana. Kowe baline papanmu meneh nek nganti ana nandang Sukerta rolas sing tak ucapake durung diruwat kena ganggu, ning nek wis diruwat ki aja pisan-pisan wani. Ateke meling kaya ngono.
Bathara kala balik ke papane neh Setra ning Gondomayu. papan durunge ateges dheweke lerem luwih dhisik. Lah iki penthul tembem Manggraita. Graita. Anggone babat talat wis entuk amba. Heeh. Pirang-pirang sasi pirang-pirang taun anggoning Cumanda ana ing alas Setra Gondomayu iya. kalamun rina kepanasen kalamun bengi ya kademen katisen. Lah iki penthul tembem gawe rompok ana tengahing alas Setra Gondomayu. Iya. Rompok iku mau sing digawe ya Suket alang-alang nalika semono. tetanduran Heeh. sing ana sakjroning alas Setra Gondomayu. Iya. Nelalah rompoke penthul tembem dadi kena kanggo Pangiling-iling. kena kanggo turu rina lan wengi. Lah pangiling-ilinge penthul tembem besok kaken inen-inen Iya. kawula ing puluh tanah Jawa ya to yen wis padha keluarga padha gawe omah mulane nganti saiki kawula-kawula kabeh iso Iya, iya. do gawe omah gawe rompok kanggo panguripaning bengi lan rina. Iya, iya. Lah bareng rompok wis dadi wis dinggoni penthul tembem Heeh. ana manuk Manuk kalamun Prenjak. penthul tembem nek ngarani manuk prenjak Berjak kiwa tengen iku dhewekne ngoceh Kanggo ganter suarane penthul tembem Manggraita besok kena kanggo titikane wong Jawa. Iya. Nek ana manuk prenjak ganter-ganter ana ing sisih kiwa tengening omah sedina rong dina mesti Oh, iya, iya. ana tamu. Mulih ya diteni sawektara Dul. Assalamualaikum. Salam. Iki reh ning ing rompok emdul iki kerawang tamu lan Siap. piyayi kowe karo aku ya durung tepang Durung tepang. durung mangarteni arep duwe kebutuhan lan perlu apa kok nganti karoyo-royo swan ana ing rompoke penthul tembem. Siap. Coba ditekoni Dul. Keparenga nyun pirsa nggih Pak. Saesane tiyang Rembakan menika kedah sae tetepangan rumiyin. Panjenengan dipun paringi nami sinten Pak? Agus Suyata. Nggih. Rawuh daleme pentul kalih tepem wonten damel napa Pak? Ajeng nedhi tulungan sekalane putra kula. Badhe nyuwun tulungan bucal sukertani putrane panjenengan. Putrane pinten Pak? Kalih Jaler napa estri Pak? jaler-jaler. Jaler. Bam. Kepiye Dul? Bapak Agus Suyata saka ing desa Karanganyar. Iya. Rawuh ning kene iki bedheke njaluk tulung welan aku. Sebab dhewe anak loro lanang-lanang. Njaluk tulung kon guwak sengkalane kon ngruwat. Kalamun nek lanang loro yen to penthul tembem teh ngarani bocah piye Dul iki? Uger-uger lawang to Joko Uger lawang. Ya disagoi Dul. Sagoi. Wong pancen karoyo-royo sowan ing rompokmu. Ya, ya. Nggih, insyaallah sedaya pangajap panjenengan Pak Yoto kula menika sagah. Sedaya kula gumantung kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mung kanthi lantaran ruwatan kados ngeten. Pak insyaallah sinaosa kados ngeten Gusti Allah ngijabahi boten kewan dalan Pak nggih. Mbok menawi sabaruwatan mangke beberanipun panjenengan dados keluarga ingkang mulya. Ya. Dipun bangkit sengkalanipun, dicaket rezekinipun nggih. Nggih, insyaallah putra-putra panjenengan pun dados tanggungane kula badhe kula ruwat badhe bucal sekalane ing mangke rampungipun ruwatan panjenengan kula aturi mriki malih insyaallah wonten nggih Rembag badhe kula aturake dhateng panjenengan malih insyaallah menawi dalem wonten pendamelan Pak kula aturi kondur Nggih. ngoten nggih Kula aturi kondur Assalamualaikum. wonten ing dalem. Waalaikumsalam. Bapak Agus Suyata Reh ning kowe wis nampa tamu diresaya marang panjenengane Bapak Agus Suyata. sia ya Kowe iki wis tanggung jawab. Tanggung jawab. Wis gelem arep yaiku ngguwak pasukertane. Lah, piye jenenge manungsa urip putrane jaluk Bapak tulungan, Agus Suyata loro lanang-lanang uger-uger lawang. Iya. Lah reh ning kowe iki wis rumangsa dijaluki tulung.
kuduke karo aku gawe cara supaya bisa njlentrehake lan melehake marang sengkala-sengkala sing cumandha ana ing puluh tanah Jawa sing arep ganggu gawe marang keluargane Bapak Agus Suyata. Kowe karo aku kudu gawe cara carane kowe karo aku gawe jengen samaran golek iwak aja butek banyune kena iwake nganggo cara saiki ngene Dol gawe cara jengen samaran samarake kowe iki pentul aku pentul gawe jengen samaran kaki legeyek aku kaki legeyek iya supaya ora reti semono ke kalah karo aku dhewene aku tembem gawe jengen samaran nini legeyek kaki legeyek ya sing duwe jengen samaran aja kowe karo aku sapa meneh lagi sawetara putramu loro iki ya dikeki jengen samaran disamarake sisan supaya sengkala ora arti sejatine lah iki reh ning sing barep ya kakung Mas Roynaldi diwehi jengen samaran ya iki Joko Jlagur sing adike sing jengene Ade Andri Dwi Saputra diwehi jengen asma samaran Kaki Jlagur Joko Jlagur Kaki Jlagur kamangka wong urip ing alam bebrayan ya to nek wong tuwa-tuwa mbiyen ngarani kowe karo aku sakabeng para kawula sumrambahe kawula kabeh manusa kabeh kae jebule duwe sedulur papat dulur tuwa papat maujud 5 wujud sing arani Supiyah Amarah Mutmainah lan Ngaluama sing bareng lahir sewengi kalamun lairina ya bareng mak gurbuk rina nek wong tuwa mbiyen wong kono ngarani jare Kakang Kawah Adi Ari-ari yaiku sejatine sedulure tuwa Joko Jlagur karo Kaki Jlagur ayo padha diundang ing papan kene Kaki Legeyek mempinta marang kersaning Gusti Allah Taala supaya sedulure papat Joko Jlagur Kaki Jlagur reti sejatine sedulure nom lagi nandang sengkala ayo ke blato ngulon nyuwun marang kersaning nek kaya ngono ini ayo bareng-bareng aja bekah kangilan nggih blato ngulon para nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep 10 kutu mandeng pucuke groning lang Bapak Anusanga napas nupus lir kadho jecek lemah ambal kaping 3 nekake dulure tuwa Joko Jlagur Kaki Jlagur Amarah Aluama Supiyah Mumainah judul teko kere yo sliramu jejer dhewe adem lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresna aku apa dheweke apa dheweke milih dadi bojo
Rasa tresno sliramu rapi sonjoko tak sesuwun tinggal paringan bekol tarik sini con marang keluarga tanah sanding ayam tetep pangajak rinolan wengi bola bali bojo nglarani ati so sak tekane sedulure papat Joko Jelagur kaki jelagur diiringi lelagon dadi ati Jolaro ati dadi ati ya iki rene wis cemepak andero ning papan kene kaki legeye ya to ayo padha diperintah dikai kewajiban supaya dhewek niki reti sejatine nek sedulure nom ki lagi nandhang yo pancen kaya ngene nini sedulure tuwa si Joko Jelagur kawujudane kuwi nek darani wong dudu wong darani setan dudu setan yo ngene iki najan apa sing baku bisa erti kahanan kaya tak takonane kaya ngono ya ra marah lu ama supialan ki mumainah wih buanter-buanteran wih bareng-bareng dina iki rene kuwi rumangsa tak tekano rene teges ora ta wis sandangan anyar ora tak weki mangan sing wareg ya ora dina iki bethek aku arep takon karo kowe nini jawab apa kanthi jujur pitakone kaki legeyeh dina iki rumangsa kowe duwe sedulur anom si Joko Jelagur kaki Jelagur apa ora nek pancen kowe nyata-nyata duwe kudu ngerti ndi pawongane lan piyaine ayo ditepakno nggih salah sawijine nepangake erti jebule nggo Pak Agus Suyoto iku Joko Jelagur Kaki Jelagur Bu Kartina erti jebule lho kok ora arti kepiye yo tak supaya dheweke samar ta ora ngono lho. Dheweke wis saben dina ki jangkung. Ngrumati ya. Reksa jiwa ragane wis sak mestine ya mesti reti. Kudu ngerti. Saiki nek wis tetepangan marang sedulure enom, ayo dikai kewajiban lan pakaryan. Kadang manom si Joko Jelagur, kaki Jelagur kaya nandang Sukerto bisa selamat bisa uwal sak jabane bebaya ker. Sebab dene rumangsa nandang Sukerto kena darane bocah uger-uger lawung to Joko Satru. Dina iki kita takon Joko, ki sago apa ora? Ruwet tentreme urip ya ki larane kudu tak serahno kowe. Bisa selamat dadi bocah sing waloya, ya. Jagane numpak pojok papat kiwa tengene lungguhe damping ana. Nek nganti ana apa-apa sajak nyenengake, Ger. Sapa sing arep ganggu kadang manom, cekel nek wani. Nek ora wani kondokane legayeh. Ayo. Tenan apa ora? Bocah iki dudu karepe dhewe ya. Mbok menawa dedel kulit ayam paribasane aku dadi parang tutuane bapake sebab aku sing tanggung jawab. Ora kesen mangkat dina saiki ayo jaganen apa pejabat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Swancine padha nindakake adzan was kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat sayekti nyegake tidak mungkar maghrib lan isya
Iki ngene kaki legi ya. Iya. Sawise sedulure tuwa. Joko Jelagur kaki Jelagur wis mbok Iya. utus. Wis. Supaya njaga omah pojok papat. Wis dindakake anggone ngayahi jejibahan. Iya ya. Kowe aja enak kabeh nak. Kaya wingi-wingi upama kowe iki nganggur sesasi rong sasi ora dadi ngopo. Pingenane. Mergo ora duwe kebutuhan. Iya. Rening saiki iki duwe rasa tanggung jawab, duwe anak loro lanang-lanang cacahe. Kowe kudu nyambut gawe. Kudu golek rejeki lan golek guna kaya. Iya. Supaya kena kanggo nyukupi saben dinane anakmu loro. Aja nganti padha kekurangan sandang lan pangan. Iya, Ya toh? iya. Lah, mula kowe nyambut gawe apa ae sing bakune siji slamet kaping pindhone ya iku Entuk kaya. rejeki lan entuk kaya ora ketang sithik mbrah disyukuri. Iya, Iku wajibe menungso urip kudu syukur marang kersaning Gusti. Ayo mula kowe nyambut gawe golek rejeki kaki legeyek mangkat dina iki apa sesuk aja nganti anakmu loro iki padha kekurangan sandang pangan. Bener sing kok aturake ini ning sadurunge aku mangkat nyambut gawe ini mung Ya. aku arep takon. Takon perkara apa kaki Sebab legeyek? sababe apa bocah loro kok dikalungi janur kuning kae. Janur kuning pinangka syarat lan saranane Oh. wong Jawa. Ya to, janur kuning senajan iku blarak. Ya. Rupa gegodhongan. Ya to, dikalungake ana ing janggane putramu loro saka Jelagur Iya, karo iya. kaki Jelagur. Ateges blarak iku nek ijo werna ijo. Ya to, blarak menungso urip aja nganti tumindak sing narak-narak. Oh, iya. Ayo padha tumindak sing bener lan becik. Kaping pindhone wis kuning dadi janur. Janur pinangka cahya. Cahya wajah. Cahya ora mung padanging srengenge lan rembulan apa meneh padanging lampu. Ning cahya iki padanging ati. Iya, iya. Padanging pikir. Menungso urip ing alam bebrahan kalamun atine padang kaya cahya, kaya nur. Insyaallah bakal tumindak apik lan resik atine. Kuning menungso urip kudu meningake. Rasa Duwe lan rasa lan pangrasa. Iya. Mulane wong urip kalamun wis atine resik lan padang kok ora duweni rasa pangrasa meningake cipta ateges atine durung resik kaya janur kuning. Iya, iya. Kurang luwih wong Jawa nek gawe sanepa kaya ngono kuwi kaki legeyek. Ning sadurunge Rening kowe wis gamblang lan cetha apa sejatine janur kuning wis tak terangake. Wis. Mula kapan anggonmu bakal tindakake kewajiban nyambut gawe golek sandang pangan kapan? Mong dina iki sakwise aku kok critane kaya ngono werdine janur kuning kae nah dadi cilik bare Gusti Allah ngersakne karo kewan lakon dina iki sadurunge aku mangkat pesen karo kowe ini Pesen perkara apa kaki legeyek? mbok menawa bocah Anda Sukerto ana sajak ana apa ning kene nek kowe kepen ngundang kaki legeyek senajan to aku adoh saka ing omah Iya. bakal krasa watone iki jejeg lemah abal kaping 3 sawetara jambekan Kabeh apa sing dadi dawuhmu lan aturmu bakal tak estokake kaki legeyek. kaki legeyek kowe jenak kaping tak nyambut gawe bareng kowe tak aturi bali aku krasa Oh, kaya Wis. ngono. Aku wis gamblang. Assalamualaikum Teh Jongan Waalaikumsalam. Terus Sing hati-hati tawahi pangestu kaki legeyek. hati Duweni kewajiban gula wentak marang Joko Jelagur lan kaki Jelagur.
Kowe iki malah nek nduk jengkeng nduk ngarepku ki aku malah kudu nguyu. Lho kowe iku do la apa kok do nangis? Wong ora ana kapigoro kok do nangis. Lho wong nangis iki usume ki ya mewek. Lho wong nangis ya kaya wong tuku manuk. Durung wayahe pari ki dak ana manuk. Nangis garingan iso dipamerke. Kowe iki do nangis ana apa, Ngger? Aja do nangis ngisin-ngisini mergo kowe wis do gedhe-gedhe, ya toh. Nek kowe do nangis mundak mbribeni tangga teparo. Ayo matur pamane ana perkara kudu nduk aturake marang aku. Mbok menawa mengko aku bisa medharake perkaramu lan pangunek-uneke rasane atimu. Ayo matur. Joko jlagur terus kaki jlagur ilang saka ngomah. Untuk mlocot ngono. Kowe iki dikon jaga keslametane sedulurmu nom, jaga jlagur karo kaki jlagur. Lho kok nganti lunga saka ngomah. Kowe kabeh padha ora arti. Terus rasa tanggung jawabmu ana ngendi? Ya ngene iki. Nek kowe iki teledor, apa tok jaga lan gula wentang rumati marang sedulur nom, mbok tinggal dolanan HP apa piye? Halah. Lah ngene kok nek kaki legeyek bali saka nyambut gawe tekon marang anake loro, kasunyatane ora ana ning omah. Kowe kabeh urung rawurung bakal didokani, diuring-uring disenengi. Ya toh, wis saiki ngene. Nalika kaki legeyek arep nyambut gawe, wis paring dawuh marang aku, mbok menawa ngomah lagi ana bebaya, aku undang. Jejeg lemah kaping 3 mesti rasane atine krasa. Dhewekne mesti arep bali. Yo, kabeh iku mau sing dadi ature kaki legeyek lan pesene bakal tak estokake. Kaki legeyek bali kaki legeyek. Assalamualaikum Nini. Waalaikumsalam. Asik. Lali janjine. Dina minggu sing tak nunggu Ora ketemu karo aku. Kowe lunga ning pasar baru. Yo, pasar Gurigor. Nganti lingsir srengenge Pancing nganti wengi tuku nunggu. ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi Baterene entek. yen tak telepon malah kok pateni Paketane habis, Mas. mangkel aku mangkel yen kepethuk kupingmu banyu tak cewer ala cewer lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kuwe ora teko jancane kuwe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana kuwe kencan karo wong lanang liya Aku wis manggraita. graitane Kaki legeyek. iya Tekamu bali ning omah nggonku nyambut gawe. iya Gawe lagon lali janjine. Sekabeh apa sing diaturmu nalika semono aku ora bakal lali. wis tak Apa sing janji dadi tarik-tarik Nah,
Mula saiki ngene Kaki Legeye. Piye piye. Sakjroning atimu mesti ana tandha pitakon. Ana bener. Sebab apa kowe durung wetara suwe tok nyambut gawe nganti tak undang tak kon bali. Ya toh, mesti rumangsa madhek lan tratapan. Rumangsa beda karo wingi-wingi nyambut gawe iki, rumangsa kudu bali ana apa ta? Mula disarehake luwih becik atimu ya toh, beng adem. Iya. Nek wong tuwa mbiyen kandha teka-teka aja diwaduli mergo setan ijen nemplek. Isih nemplek. Ning kowe iki wis mau lelagon gawe senenging panglipuring ati, sawektara atimu wis leleh. Wis lelen wis. Lah iki aku Wis lebat lagi ansu. gelem matur lan kandha. Cetha bloko blak kotang apa sing kok aturake yo? Sawise kowe arep nyambut gawe kowe pesen karo aku Kang supaya nggulo wentah marang putramu loro. Joko Jelagur Kaki Jelagur. Wis tak openi tak gulo wentah ora kurang-kurang anggone njaga keslametane sedulure papat supaya amarahmu mainan ngalo amah ya ora kurang-kurang. Nanging kabeh iki mau kodrat. Kodrat iku sapa to sing nemtokake ora liya ya Gusti Allah Taala. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Reh ning anakmu saiki ya to kecolongan. Joko Jelagur. Joko Jelagur karo Kaki Jelagur lunga Joko Jelagur. Sadurunge aku mangkat tak tari tak gati-gati tak janji-janji nggih nyatane ora kepanggih nini jebule boy kaya ngene. Duh, lah mula saka kuwi Kaki Legeye sanubarang menungso urip lagi duweni yaiku mau kodrat. Kodrat iki ana sing apik ya kodrat ana sing ora nyenengake lan elek. Kabeh sing nemtokake ra ya Gusti to. Gusti Allah. Lah saiki menungso urip lan aku kudu budidaya. Yaiku budidaya lan jumangkah. Ampriye-piye supaya anakmu loro bisa ketemu bali ning omah meneh. Mergo menungso urip nek ora gelem jumangkah lan budidaya ora bakal kelakon sanubarange lan panjangkane bisa keturutan. Kalamun menungso iku ora gelem jumangkah lan budidaya. Mula rening saiki ijih ana sedulure papat ana ing sak pangarepanmu, ayo diperintah kon golek sisik melik. Pumpung durung adoh lungane putramu loro. Ya toh, mbok menawa sengkala-sengkala apa wae sing ganggu gawe dulure papat iki mau mesti reti Kaki Legeye. Ger amarah halu amah supiah lan gemomaina. Nek nitik kabar sing tak tampa ature Nini Legeye. Pancen bener ger. Kadang manom loro ora padha ya ku ning omah kene. Padha lunga tanpa pamitan. Ateges kowe kuwi dudu karepmu dhewe anggenjojo. Sleder tegese nek cara wong Jawa kae. Dina iki lunga tekane kadang mon kanthi slamet kudune kowe bakal tak tempo. Ning aku percaya marpasane Gusti. Nek pancen kawujudanmu kaya ngene ra bakal bisa balekake sisik milik sing ganggu kadang manom sebab mbok menawa kanthi dalan sing nyidra bangsa alus. Dina iku tak sidikara. Tak suwunake karo Gusti Allah wujudmu kaya dene bangsa alus. Kang supaya bisa ngimbangi, bisa nyawiji sapa sing nyidra kadang manom. Engko jak rene aku bakal sing maringi pengadilan. Ora kesuwen tututana pumpung adoh. Angkat dina saiki ayo. Ayo golek ana. Sawise sedulure papat Joko Jelagur lan Kaki Jelagur mbok perintah kon ngupadi sisik melik ning kasunyatane dhewekne bali ana ing omah nggawa bandan kewan kang gedhe mbok menawa iki Kaki Legeye Tak kira pancen iki nene ger amarah alwamah supiah lan kowe mumaina sakwise takon golek kadang manom Joko Jelagur Kaki Jelagur ora bisa gegandengan malah balimu nggo badan kewan semene gedene pancen iki sing hidro kadang mon nek pancen iki lebono go karo kewan iki lebono yo kasunyatane bener sisik melik
kasunyatan bandan kewan kang gedhe wis ana ing pangarepane kowe lan aku Kakil Geyek. Mula takonono dangonono sing kanthi cetha lan gamblang. Aja nganti tupangsuh anggonmu takon pinakon marang bandan kewan kang gedhe iki merga iki kewan sing buas lan galak lan katon gegirisi. Ya to? Mula kowe sing ati-ati Kakil Geyek. Mbok menawa iki sing nyidra marang putramu sak karone. Ya, aku tak ning mburi nindakake pakaryan, nindakake kewajiban sing durung rampung tak rampungake. Muga-muga Gusti Allah taala jabahi apa sing dadi jangka panjang kamu Kakil Geyek. Aku njaluk pamit tawehi pangestu. Nek netik katuragani kewan iki pancen bener. Rupate sak terbang-terbang. Menganga kok dene mawa. Ambane cangkeme sak sumbung sumur, untune rangah-rangah, mulune gimbal. Senajan apa kewan. Titah sing diwajibno ana ing donya ke sing wajib kuwasa ki manusa. Nek nganti manusa ora kuwasa tak kira ora ana manusa semene brahe. Selagine semut gorem paribase cilik-cilike nyokot loro apa dadi kewan kang semene gedene. Apa ora ngentekno wong nek pancen manusa kira kuwasa. Yo tak takonane. Bismillahirrahmanirrahim. Tejane suliksana kang karakaton. Heh, di sana anggon rusak klosot sak sore perek sak dhuwure perek. Ganjel kaya dene krikil malang kaya dirondo. Nek pancen kowe tedak kusuma mesti madu buri saka dipindangkanmu. Arep apa dadi aranmu kanthi gawe cengkake wong-wong anggone keplan salang tunjang. Sebab ngerti gambarmu kang gegilani kaya ngono ki sana. Pitakonku kang pungkasan. Nek pancen bisa jawab kanthi jujur jawab. Nek pancen di papan dunung di papan dunungmu. Nek di kekarepan apa sing kok karepake nganti gawe cengkake wong-wong anggone keplan salang tunjang. Sebab ngerti gambarmu kang gegilani kaya ngono. Dina iki nek ketemu karo aku jawab. Nek pancen bisa ngomong jawab jujur ayo. Baiklah keparat kowe. Innawa hama sobirin gelap ngampar suaranya. Duh, Ayo jagat dewa pangwasani Gusti kang jagat. jawab kanthi jujur ki sana. Mbuh kelawan aku. Takon jenengmu. Urung nate weruh. Durung ngerti aku. Wedi kowe nyawang. Nek nitik katuragamu aku wedi karo kowe. Ayo. Jajal rungokke kupingmu lekno. Wis sembrono ngelek-ngelekno kuping. Yen pancen durung ngerti aku. Sapa? Sing ngadep ana ngarsamu iki. Kena sing dari Bathara Kala ya iki wujude. Kowe to Bathara Kala. Layak-layak nek ana wong ngomong Bathara Kala wedi kasunyatan gambari gegilani ngene iki sing jenenge Bathara Kala. Ya, najan apa wong kewan. Bathara Kala. Ana apa? Pitakonku kowe jawab kanthi jujur jeneng Bathara Kala gelar sayu. Sadurunge penggalih kurmasa susah ngene sedih sebab aku duwe anak loro. Lanang-lanang arane Joko Jelagur kaki Jelagur. Bebasan cilik tak engklek-engklek. Gede sithik tak kudang-kudang. Durung suwe anggonku ngudang. Malah lunga saka ing papan kene tak goleki nganti tekan kendira ketemu. Tak takokake tangga teparu kalon idul ngetan kulon ora arti lungane Joko Jelagur kaki Jelagur. Pungkasane aku kongkon sedulure tuwa. Amarah alu amah supiamu merah. Tak kon golek uga ora bisa nyekel. Malah kowe diaturake karo aku dina iki cetha. Sing tak dakwa nyidra putraku Joko Jelagur kaki Jelagur kowe Bathara Kala. Ora bakal tak selaki. Kowe tak sugih kendel bolwan. Bathara Kala. Ana apa? Dina iki cetha kowe sing nyidra putraku Joko Jelagur kaki Jelagur. Wong betheke bocah kae bebasan. Ora ndep dosa perkara karo kowe wani gagrak. Dina iki aku njaluk lare maune piye kok nganti kowe wani-wani ganggu bocah sing dadi wewengkonku. Ayo. Yo. Nalika aku isih cilik, Cilikamu biyen. jenengku Raden Gembong Kamijaya panutan wong saka Gunung Sandil. Cilikamu Gembong Kamijaya saka Gunung Sandil. Ya terus. Anggono klosat-klosot sak ngisore pereng utawa sak diri pereng. Ganjil kaya dening krikil malang kaya dening ondo. Mong sapru aku duwe panjangka. Apa panjangkamu semono kae? Yo kuwi aku abot ngemban dawuh Gustiku Ndamar lan ana ing Lodaya. Minangka dheweke gandrung kapirangu marang Kesumaning Ayu Dewi Sekarteji. Putrane Prabu Kesuma Jayang Murti ana ing Kediri Muteran. Njaluk kudangan wong saka tangan Mesir kemesing dane Adipati Bathara Katembong.
Rehne wong aku dadi serayane ana ing lodaya. Banjur aku golek Dipati Pendul Katembem. Ana ing alas kedung Magleng. Ning kono Dipati Pendul nibakake sirep Brigananda. Wewe putih lugu gemuling. Sekabehane kutu-kutu Walataga. Jempri Prayangan, Gendruwo, Klangklak, Bulbul Balaspati. Padha lumpuh dayane. Kena sirepe pentolan tembeng. Bacotake. Rehne wong aku tedak semua mesing madu. Banjur aku disumbari Dipati Pendul Katembem. Tegese wani meneh. Wih, kurang toto. Bisa ngilir perang catur saengga perang pupuh. Terusake ya. Wondene Dipati Pendul bisa weruh pengapes aku ning sakjroning lalaan. Banjur aku kelingan yen diwangsit dewa kamu ben semadi. Dole. Kowe besok jane sakit dewasa. Bakal muni pekewo kang gedhe. Bakal mungsi wong sing tanah Mesir. Ampreh becik iki pasrah bungkukan. Sawise aku pasrah bungkukan, aku ora duwe jeneng Gembong Kamijaya. Nanging aku duweni jeneng Bathara Kala mangkon. Kowe gelem jenenge Bathara Kala. Aku gelem jeneng Bathara Kala. Nanging aku njaluk tadah kala mangsa sing titise Bapa Adam lan Ibu Kawa. Manusa-manusa kae. Semono diparingi pentul karo tembem pira kae? Dek rikala semono duweni 12. Diparingi 12. 12 mono dibagi ana 2 perangan. 12 dibagi 2 perangan. Sisa perangan 5 sing 2 perangan. 7. Wih, pinter wasis netepi dinten 7 perangan gangsal. Bathara Kala. Napa? Ing karepe ngandhakake, semono kae diparingi memangsan pentul karo tembem 12 cahe kebagi 2 perangan. Sak perangan 5 sing sak perangan 7. Rene dina iki tuh kiwatine jam dina sasi lan taun. Aku njaluk jlentrehe. Sing siji cacah 5 dununge apa, sing loro cacah 7 dununge apa? Ya, aku tak ndungake sing sak perang 5. Sing 5 dhisik ya. Kalau menurut dan among siji. Ora ana tunggale kena sing dari bocah ontang-anting. Ontang-anting. Kuwi dadi tadah kula masane Bathara Kala. Semono kae janjine pentul nek durung diruwat ning nek wis diruwat kok aja pisan-pisan wani. Lorone, mbok menawa wadon adang dandange rubuh tanpa udan tanpa angin. Iya. Kuwi ya dadi tadah kula masane Bathara Kala. Cakep kok kaping 3 Bathara Kala. Kalune mbok menawa mipis sawanan. Iya. Ngasih gandike tugel tengah bener. Kuwi ya dadi tadah kula masane Bathara Kala. Cakep kok kaping 4. Papate mbok menawa nandur wala putih ana ngarepan omah. Ngasih anjang-anjange rubuh. Kuwi ya dadi tadah kula masane Bathara Kala. Iki pungkasan kaping 5. Sing pungkasan kaping 5 mbok menawa wong larake bareng nyambri sesenge utawa metune sengenge kena sing dene bocah jero wanginen. Kuwi ya dadi tadah kula masane Bathara Kala. Iku siji cacah 5 kok utarake. Saiki njaluk loro cacah 7. Tak durungake sing seperangan 7. Kelamun anak 5 cacahe kok lanang kabeh. Kena sing dene Pandhawa 5. Kuwi wajib dibuak segala. Semono kae uga janjine pentul nek durung diruwat ning nek wis diruwat kok aja pisan wani loro. Lorone mbok menawa anak wedok 5 cacahe kena sing darani barisan Sri Kandi. Kuwi ya wajib dibuak segalane. Cakep kok angka kaping 3 Bathara. Telune mbok menawa anak loro wedok kabeh kena sing darani kembang sepasang. Kuwi ya wajib dibuak segalane. Kaping 4 Bathara Kala. Papate mbok menawa meteng ngerake ana tengen dalan utawa nang pasar kuwi wajib dibuak segalane. Cakep angka kaping 5. 5ne mbok menawa anak loro. Iya. Lanang karo wadon kena sing dene bocah kedono kedini kuwi wajib dibuak segalane. Kaping 6 Bathara Kala. Sing 6 kalau menawa anak 3 wedok lanang wedok kena sing dene sendang kabeh pelanturan kuwi wajib dibuak segalane. Lah iki pungkasan kaping 7. Sing gemaka 7. Iya. Kalau menawa anak loro lanang kabeh kena sing dene uger-uger lawang. Iya. Kuwi wajib dibuak segalane. Iya. Lah saiki jenenge ngono apa? Iki ana bocah lahir lanang loro wis dadi mamasaku. Yen kok alang-alang yo kuwi dadi pepalangku. Sapa sing ngadep ngarep? Bathara Kala. Nek ngono lali kiblatmu banjur kowe lali wantane pentul lantem nalika semono. Aku nyandang kaya ngene betheke nyelamur jengen nyelamur laku. Nek kok ora nganggo cara ngene tak kira ora bakal kowe ketemu karo aku sebab nalika semono kowe kalah karo aku. Aku tok nganggo jengen kaki legeh-legeh wong betheke nyelamur jengen. Samestine ngono aku dudu. Pentul karo tembem ya aku iki pawongane. Yen ngono kowe ngene kawan aku. Sebabe apa kearani ngino? Sajak suaramu kaya lagi mentas kemuguran. Takone arep apa? Ngene yo. Piye? Tak wae ngerti. Zaman
Zaman yang wilayah. Semono kae ya. Jagat isih ngawang-awang. Ayo. Isih nguwung-nguwung. Adoh lor adoh kidul. Ya. Adoh wetan lan adoh kulon. Anane bregat gede sing padha dinggone jim-jim setan-setan sak panunggale. Akeh kewan gede, akeh kewan galak. Nanging alas kedung magleng ana geger. Ana peteng dudu petenge bengi. Iya, iya. Ana padang dudu padange rino. Ana lindu sedina kaping 7. Iya, iya. Sekabehane kutu-kutu walang tuku persalang tunjang. Keweden sebab ana pangamraden Gembong Kamjaya. Kae wong Karang Pardesan ora ana wong sing bakal wani papakake. Nanging ana salah sawijine pawongan loro sing wani mapakake Gembong Kamjaya. Sapa Desmana? Bathara Kala. Kowe ngucik lakumu isih cilik amu Gembong Kamijaya. Kowe mung barang ngamuk ana Setra Gandha Lumayu. Ngamuke Gembong Kamijaya kowe ngandhake ora ana padha wani nyekel ning salah sawijine wong loro ireng cemane lukus kembaran sing wani nyekel semono kae ora le pawongane pentul karo tepem ya aku iki. Oh, kowe to. Lah sing bisa njupuk pengapes aku ning sakjroning lalakan sapa to? Ora bakal selai pentul karo tepem pawongane ya aku ki meneh. Lah sing aweh jeneng Bathara Kala Desmana. Asal mone Gembong Kamijaya nganti Bathara Kala sing jenengake pentul karo tepem pawongane ya ora adoh ora cedhak ya. Lah sing aweh tadah karo mangsa titise popo atau ibu duweni 12. Ora bakal tak selai lan tak durani. Pentul karo tepem mesti maringi semono kae. Lah iki pitanggung sing Ayo terusake. Iki ana bocah ler lanang lurus dadi mangsu. Ya. Terus kowe nganggo dalan piye? Bathara Kala. Nek ngono jebul-jebul nek tak pikir ki lali wantehane pentul karo tepem nalika semono. Dieling-eling. Sawise nalika semono pas ana wong loro lanang-lanangke dadi kala mangsane Bathara Kala. Ning eling ana Bathara Kala. Rolas sing diaturake pentul karo tembeng kae nek durung dirwatah mongko senajan to iki ana ing daleme bapak ya Agus Yata. Senajan to putrane loro kae lanang-lanang kae wis tak ruwat sawangen. Janur kuning emah pojo papat benang lis sikrake omah. Janjine pentul karo tembeng nalika semono kae piye? Ayo dititingi sik. Kae diruwat apa durung? Sak kolang kan dina Selasa. Saiki aku wis ngerti. Artine jebul bocah sing tak mangsa mau anakmu angkat. Lah ora arti to tenane. Ngene yo. Piye. Senajan putramu tak mangsa dipati pendul. Ora bisa kalu. Iya. Isih malang-malang ana ing sakjroning lalakan. Ya wis ngono watake kewan tradisin. Bocah detek-adeke gedene ra sepira, dhuwure ra sepira. Kowe ngandhake ambane cangkemen semono kok ora kok untal bisa kalu malang kedondo. Kok kemah-kemah kowe ngandhake atos kok dene watu sebab bocahke tak kalungi janur kuning. Janur kuning jagane kae bebasan demit ora diles setan ora bakal doyan. Nah jan cilik barange kabeh Gusti Allah nggih kersane keselamatane rakyat dalan Bathara Kala. Dina iki aku gawe paten pinaten. Sing baku kowe kudu anotaku. Gawe paten pinaten dokok hukum ra kena, dokok hukum ra kena. Aku njaluk utahe kanthi walo jati-jating walo yang kowe njaluk apa tak turuti wis ngono wae. Oh, dadi cetane kowe njaluk utahe Joko. Saguh ora? Tak saguh dibantu. Bagus. Nanging aku ndek penjaluk. Njaluk apa ya? Yen pancen iki bisa ngujuti raga kantilan sukma. Kanthi diblosong dinin kae ning Gembala Seta. Bakal tak utake jati tepane walaya teman jati dibantu. Mong iku panyuwun Bathara Kala ya. Bathara Kala raga kantilan sukma sing dikemul Gembala Seta. Raga kantilan sukma. Raga kok kantilan nyawa. Tawe pitik urip. Asal kowe kas lahir batin dibantu. Siji dadi pitakon aku. Apa kuwi? Raga kantilan sukma sing dikemul Gembala Seta artine apa? Oh, kuwi to. Ngene ta ngerti. Apa sebabnya Bathara Kala kok njaluk raga kantilan sukma kanthi diblosong dening kae Gembala Seta. Iku mung ngerti sing supaya kanggo nyuceni badan silane Joko Jagoran kaki Jagur. Oh ngono. Sing supaya bocah kuwi mituhu dawuhe wong lanang lan wadon. Amin. Tekun ning gone agamane. Amin lho. Anut ning gone pemerintahane. Iya. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh. Alhamdulillahirabbil alamin lho. Nek nitik katuragamu Allah banget jebul gegedhoanmu ki apik ya. Nyawang lan nyawan ngono aja apik lan elek. Sing baku gegedhoane apik ya. Najan wujud elek ning gegedhoane apik. Mundur saja kah utahno bakal wujudi kagak payu. Ayo.
Kaki legeyek. Dalem. Iki putramu Joko Jelagur karo Kaki Jelagur. Heeh ngene arek. Wis diutahake saka lalakane Bathara Kala. Samar aku nganti kok. Oh, kok samar ku lho. Walah ger. Wong iki iso kemis kan dadi kemanten. Alah ger alah. Kok malah aku sing mbok udang. Lho, batin kaping ngene mah. Sampir tangan. Mripatku dipasang ning rai kok ben ora samar. Samar aku rek. Iki iso kemis dadi kemanten. Sok mes kliwon. Sok Joko Jelagur iki entuk waduh ono. Waduh, Kendal. kendal. Oh, kendal. Kendal kali dhewe wungu. Enek ditinggal. Marai lemu. Iku ra kowe. Iki rumangsa seneng. Seneng bunga. Lan bunga hatine wong tuwa. Sawise anak arep ilang saiki wis bali ning omah. Ya toh. Nek wong tuwa mbiyen ki arek nek suwe ra ketemu karo anak, bareng wis ketemu atine seneng. Seneng bunga. Wong tuwa ngudang. Weh kudang. Ngudang karo anake. Nah, Nek ngudang sing lumrah, ora lumrah iku. aja kaya tanggaku. Tanggam gene. Ngudange besok nek payu mau manduk njaluk geblok 200. Ora dadi besanem lah wis. Iku lek ngentekno bengkok. Ayo aja ngono kuwi lumrah ngono lho. Tak kudange. Iki mau njaluk geblong kok ler ta piro. Iki khusus sing tak kudang sing arep dadi nganten. Cara selawat. Joko supaya sok kemis ki perjalanan Karangrawa. Lunga tekane selamat. Payaman untuk Kendal ki selamat. Selamat, ya. Tak selawatane. Sholatu wa salamu ala toha Rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Sholatu wa Salamu ala yasin habibillah. deng tor. Khusus yang arep dadi nganten. Ya ayo yo. Paling penak dadi penganten baru. Kemanten anyar penak. Kepenak. Penak sebar kali jaluk. Jam 7 bengi geger ngejak turu. Ora apa-apa karipan pirang dina kok. Tengah wengi amateni lampu. Sing lanang grayang-grayang nyekeli selambu. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. deng tor. Terus aja pinakane bandur. Ayo. Sakwise Bathara Kala mbaweni pitik loro arupi panguripan Kaki Legeyek, rumangsa dhewekne seneng Bungah atine. Lah saiki piye janji-janjine marang kowe lan aku Kaki Legeyek? Bathara Kala. Kenapa? Kabeh panyuwun padha kawujudan lho. Panyuwunku kowe bisa mujudi, kosok balene panyuwunmu wis tak wujudi. Ning dina iki durung lega durung marem. Malah mung ora aku tok sing durung lega durung marem. Bapak Yata uga durung marem durung lega sebab mbok menawa ketake tok rawon-awani ganggu keluargane Bapak Yata, sedina rong dina setahun rong tahun kowe arep mindak ngono aku rumangsa kuwatir. Dina iki rene ketemu karo ana ing papan ya ki daleme Bapak Yata takon janji papan kene ben didongakno kabeh para pamirsa sing rawuh daleme Bapak Yata. Ayo. Ya, dibati betul. Reh ning aku dijaluk lan penjaluk ngono kowe bisa ngujudi. Ayo. Ning kene bakal janji karo. Bagus.
mulai wektu dina iki dina marem Rebo wagi aku ora bakal wani-wani mecak-mecak bumine Joko Jagur Kaki. iya amin Sekabehane kutu-kutu walang taga iya Jem priprayangan gendruwo klangklek bulubel banaspati weh kuwi bolore wangu kabeh iya iya kalamun ana siji lan sijine heeh sing kepene ganggu Joko Jagur karo Kaki Jagur aku sing sago ngalang-alangi kaya ngono Dor lan kejaba saka kuwi apa meneh aku bakal nyampurnake sengkala-sengkala sing manggon ning kiblat papat sing sosok ganggu anak putune Bapak Adam Ibu Kuwasa iya iya sepisan siji yen ana saka wetan saka wetan ditulak saka kulon bali mangetan supaya bali ngetan meneh yen saka kulon kulon ditulak saka wetan bali mangulon bali ngulon meneh yen saka kidul saka kidul ditulak saka lor bali mangidul supaya gali kidul meneh yen saka lor kolor ditulak saka kidul bali mengalor bagus dadi tengah kosong papan panggonane Joko Jlagur Kaki Jlagur sak keluargane kanthi diseseni Bapak Adam lan Ibu amin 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 tak greh paripurna aku matur aku rimo saka ngerak njaluk papan padurung aku lan omben-omben aku dibantu cak wis tak durunge tak papanake Bathara Kala mung aku paling pisan kas bar sesuk ngepas ing dina malem ya dina Kemis Kliwon kurang luwih tabuh 7 nganti sak rampunge dina kuwi anggone adu nikah si Kenang Joko Jlagur saka kene arane ana ing gone mentuane kono lunga tekan selamat ora sawiji apa-apa anggone adu nikah bisa gangsal lancar ana ala sawiji apa-apa ing besuke anggone bebrayan dados keluarga Kang Agung dadi keluarga sakinah wa mawaddah warahmah amin Allahumma kene arane dulu blakah rayong ki panggonamu ida penjangan randu datuk pakanamu rawa setyo bener-bener bali dumas turanmu nek kosok bali pentul karo tempat dijanji karo Bathara Kala sadane kowe aja pati-pati lilir nek burute jo ngatur saka wetan aja nganti lilir nek isih lemah lilir ngagetake kabeh anak putune Bapak Adam Ibu Kuwasa kowe sandhap kraton kawasan Gusti Allah Subhanahu wa taala kae saji saja tandur janda pasar saanane ki gawe kabeh tak ucap kembang dur aja bali makane ayo Mas Ray Royaldi sing Kaki Jlagur adik Amri Dwi Saputra rek ning iki paruwatan kampung mengko dibajotake ana sulap atrasine ana sulapan sesuk bengi awake dhewe iki yo nimbang ning gone Kletan saiki Bapak Agus Yoto juga ning papan kene paling tidak dari kepatuan mari kita dari kepatuan di depan begini dijabai di geret Bismillahirrahmanirrahim kupatuan berjalur dunia kuasam semoga Gusti Allah Subhanahu kanthi lantaran kupatuan kinapa kanggo arake setelah di Bapak Yoto sak keluarga seseri Bapak Usul bukti ana desa Karanganyar kene Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar syarat lan sarana. Kenapa Pak Soto paling ketemu dari Kupatuan ateges wis udan luar dadi Joko Panjangkane wis luar kanthi Kupat. Kupat artine kurang luwih wong Jawa nek desane kok ora lupa luput. Jadi menungso kok ora sepi saka luput lan salah. Lah kaping bidune Pak Yoto niki ateges putra-putra panjenengan dipun tampi. Senajan iki sandangane sing sabdina dienggo padha karo jiwa ragane putra-putra panjenengan ya ta padha karo jiwa ragane mangke dipun kubur
nggih tentara sebelah kubur dan sampurno iki rene ada Jawa kudu tembunge cara Jawa kabeh itu bisa kok taala ngerti sing ngersake bismillahirrahmanirrahim aku ora mendem lan kubur sandengane aku sakloro aku mendem sengkalane sakeluarga muga pitangala selamat Allah subhanahu wa taala pun monggo Mas Supati dipun ini monggo kesekon geboro kadate Bapak Kuswoto lene dina iki birawake tonggo teporo karo wis nyekseni lan wis sekon geboro sadurunge tembur kok beras kune nek rene piapan tasuk kapan anggo usul bayangane lukari iku wis sadurunge beras kuning kok ono kembang setaman asale nang iso uman asale ora uman iso uman asale iman dadi iman duwe cilik raja-raja wajib dong wajibane wong tuwa ya kaya ngene wong tuwa iki duwe kewajiban oke nah tuwa iki ati kewajibane wong tuwa oke lha tetep ono wajib sane sampurna tiba papan iso dibawa iki apa kabeh to? Telu menane Bang. Godhong ala, godhong apa-apa, godhong luweh. Tegese Salah sawijine ya ana jeneng kabeh, Bang. Godhong ala sawiji apa-apa lan digawe Bapak Yoto, warga. Godhong apa-apa ora sejarah perkunasan dikanggo apa ora dadi apa-apa. Godhong luweh lebih sabari mantu sabari nikahane putrane kabeh luweh ora kasih turah. nah semoga rezekine cepat atur nomor bila Iya, misalnya sampun Pak Taman iki sing bapak aku sing lompat. salah sing pamungkas kok ono sing ono tutupe to Iki sing sepisanane pasok tetep. tegese Pasal jaket, jakete wong Jawa kaya kelas iki kurang ruwatan tok nek wong Jawa jaket kurang. Lah iki wis dirike jatike dadi ora tutup. Tegese tutup iki tanpa rasane duwe panjangka duwe nyak ora sah. duwe pangunan duwe neuni bejar aja dilali-lali aja lali-lali padha karo tutup iki mau lah bisane sampun Iki papane sing bapak aku sing iki pasukan kesamsi mbok timbake sini Batara ya gene ana suarane Pak Biarto juga kewatanane sakwargane Bapak Yoto Ibu Kartina lain kanthi perang-perang tahun lah di sana dina iki rasa bunga lan tapi atine padha ati sajroning pasukan kok ana kewane sajujur loro tegese isine dunya ana loro oh isine dunya ana loro ana rina utune bumi oh ana apik utune aku diganjar sing apik sing ya kowe Aku. ya ora iki kok isine dunya ana loro ana sing ganteng ana sing eli aku diganjar sing ganteng sing eli ya kowe kate ngene iki lho isine dunya yo ayo meri meri yo ana sugih masih ra duwe aku diganjar sing sugih lah sing ra duwe ya kowe lho aku yo meri meneh wong isine dunya ora dhisik to mergo cara dudu misin kowe keturun yo ana swarga ana neraka aku diganjar yo swarga lah sing yo kowe aku meh lah borong borong ta iki bareng iki ngene dol parotan rapo mau kan cita-cita karo sekolah iki awake dhewe iki berterima kasih dan juga matur nuwun marang Mas Kintong suwun kabeh hari sakit turunan main di mana dheweke mengikuti waktu Bu YouTuber TV digital matur nuwun Mas Kintong selalu mengikuti acara Warga Utomo sampai dimanapun nanti ono kira boleh Saridin aku kira dheweke melu anjing digital iki butuh kuwi para rawuh para warga mangkatan paripurnaning dadi nggih menika pangruwatan apabila wonten kekiranganipun kula sak kanca rombongan
warga utama nyuwun agung sadaya pangesami kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.